jadi perwujudan, makane sing wis dadi siji Sang Hyang Tunggal. Wis. Dadine ya iki Allah wujud. Ngoleh aku ngomong Allah saeno, Nabi saeno, ngono kan. Imam saeno itu salah. Mbak, nah sepatu sih kasus uzur sekawan wau seimbang. Nah, kedah lelampahan apa mbak? Apa sing wis tak omong nih, ora lepas teko basa dino kelahiran. Boleh di basa dino kelahiran ki mau hari kerayaan, hari jadi, hari selamat, hari kejayaan. Kedas di selamat tinggi mbah tentang kelahiran ini. Lah iya toh, mangkane kan ya kenyataannya terus tintingan ini mbah no ya coro adus mangan turu kan perwujudan ini sing diajak toh. Okay. Rogo sukmo ayo mangan, rogo sukmo ayo adus, rogo sukmo ayo turu, rogo sukmo ayo nyambut gawe golek duit. Saiki seandainya mau mau kasarannya enak uripi le orang enak rogo semuanya ora gentayangan nih kira-kira. Dengan adanya perwujudan ini serba komplit, yo iki kedadeane diarani manusa sing sempurna. Singaken, Mbah. Monggo-monggo. Niki enten sing titip pertanyaan, Mbah. Nyuwun dijelasaken ritual kangge tolak balak kali musibah menoh. Ritual tolak balak karo musibah iki tapi nomor siji yakin ya, Le. Nggih. Percaya diri. Dadi tolak balake ya cara setiap arepe mapan sari kan ya wis tak omongi to. Tak kon maca ana caraka diwul awali kuwi kan tolak balak. Terus saiki ngene, aja nganti salah kaprah ya Le. Kebanyakan wong iki tentang umur panyuwunane, "Duh Gusti, kula mugia pinaringan umur panjang." Ngono ya. Lek perjalanan wis nglakoni kaya sing diomongne mbahno iso mandi cangkeme dhewe ya Le. Contone dadi kembangnya amben mati ora mati kedawan kuwi oleh-olehane njaluk umur panjang. Lek mbok mungge mbahno tak ralat aja njaluk umur panjang ya. Iso lek arepe mapan sare, lek kelingan, "Duh Gusti kula nyuwun tambahi umur sing dinten sedalu." Terus tolak balake maca hana caraka diwolak-walik. Sesuk yang ngono arepe turu njaluk tambahi umur sedina sewengi. Contoh ngene ya. Wong nodar lek rawan bengi enggak? Lah iya wis. Kekuatane uripe menungso iki gur sedina sewengi. Tapi sik kuat ditambahi sedina sewengi neh. Tambahi sedina nganti taun-taunan. Lah lek wis ora kuat ya dikletakne ora. Dadi aja nganti pisan-pisan sing ngrungokne swarane mbah aja pisan-pisan donga njaluk umur panjang. Apalagi menjalankan apa yang dikatakan Mbah No. Saiki ngene lho ya, Le. Sing wis padha ngrungokne suarane Mbah No, tak jaluk aja sampe cuma menjadi pendengar. Dadi ning ngrungokne suarane Mbah No iso cerita digawa rono-rono ngumuk gak enek asile, Le. Iso pinter tapi ngumuk. Yang saya minta jadilah termasuk pemaine. Jadi ini aja gur pendengar, jadi pemain. Ben oleh bayaran. Contoh, tumrak wong delok wayang, lek dadi penonton ini dalangnya api ini, wah ngelem cuma itu ya. Wah seneng. Tapi lek melok dadi pemain ini paribasannya tungkang ringkes-ringkes bekakas, tawa gur ngegong ya le. Wah bar wayang mesti untuk gajian. Sing tak masuk nih ngono kuwi mau. Jadi ndak katanya, jadi ngerungok nih suara nih Mbah Nyong ada hasilnya. Mana lo? Nah kan kadang enten Mbah, yang niku kan tujuannya kan nyuwun niku nggih keselamatan, nyuwun
Nopo niku langit tolak balak niku enten griya kadang dipasangi tumbal ngoten niku pripun Mbah Matur jenengan ngoten niku. Saiki omah kuwi mau lek sering dingge melek wengi kono-konoan secara tidak langsung cara anek sejotan tumomo le. Boleh apa kuwi tumbal ya sik gayane menungso to. Tapi kene wis pasrah. Penak lek kan. Betul usang ki tumbal nggih, Pak. Halah lah. Arep wong mbok tumbalono nganti rangkeping 27. Lek perbuatanmu ora pas ya panggah kenek. Nggih, nggih. Mangane ngunduh wae ing Pakarti. Ngono ae. Nggih. Lah sing tak omongne wong sing wis iso nglakoni laku temen liwat dalan siji bener. Iki ora sah tumbal-tumbalan le. Sangat kebal. Tapi uang percaya dak percaya nggak kuwi lho. Lek dasar ya mah percaya diri takulah diri sendiri ojo nyalane aman klenyam lho. Mbah, berarti tiang rumiyin wonten niku kan enten nggih nek ngantos umure ngantos 100 ngantos wonten niku nggih. Saking niku Mbah sering saiki ngene. Iki aku ya kan diomongi Mbah buyutku dhisik ya lho. Kalau ndak salah umure buyutku yang nganti satu selawe. Terus sak tekoni jane nganti diomongi ngene. Arep njaluk umur pirang atus tahun iso. Tapi apa ya iso lakoni? Lah terus sak tekoni to lakoni piye, Mbah? Lah lek sukmo jelas sukmo jati ya. Nggih. Sing paling angel golek gairaga jati le. Lah terus lah sing diarani raga jati iki piye, Mbah? Saiki ngene. Dadine wong urip iki mulai cilik nganti dewasa niki mau sing nggih gedhekne ragane iki mau barang salah apa barang bener. Lah lek barang bener apa sing wetu teko kringete dhewe kuwi kenek diarani raga jati ya ora gampang lara, terus ragane ya ora gampang amoh. Kuwi arepe njaluk pirang atus tahun bisa. Contohnya, lek saiki wong wis niate golek raga jati nang alas mangan yus apa anane wetu welune ora ngangge sing nika-nika lha engko iso dadi raga jati. Lha amoe kan ya ragane mangane kangge kimia-kimia. Raga jati sing dipangan kudu alami ya cara penghasilan penghasilane sing bener. Saiki ora berduli dhuwit lek ngapusi dipakakne anake, mangkane anake omongane angel. Mbah nek ngonten berarti kados kematian ajal ngonten niku kematian ngonten niku nggih saged ditunda mbah ngonten niku nggih. Bisa. Bisa. Tapi ada batasnya. Satu kali permintaan. Satu kali permintaan. Saya pernah membuktikan dek ngenani tau tak rocehne. Termasuk dulurku dhewe. Nggih, nggih. Engko lek tak baleni ya nggih dhisik wis enek. Nggih, nggih. Enek wis takokne dhisik kok. Nyatane ya kabeh panguasane Gusti Allah ya, Le. Bisa kabul, bisa tidak kan ngono. Kenyataane kinabulan pas mbahno itu. Ngono lho. Anake menungso ne ya saiki enek sih an. Kenek ditekoni. Gitu. Kinten malih, Mbah. Nah, minta dijelaskan ritual memanggil kekuatan sedulur papat, Mbah. Lek tembung memanggil kekuatane sedulur papat iku teke sik bento. Berarti lek memanggil di sana ya. Nah, sedulur papat itu sudah menjadi satu. Sudah menyatu gitu. Menyatu harus diakui lambat laun diberitahu. Jawabannya cuma itu aja. Memanggil koplo. Tinggal kita bisa merawat apa enggak. Iya. Dengan ajaran cinta kasih nanti diberitahu. Wis oleh ratimno tak koplo-koplo ini kon rene. Dengan kata-kata memanggil sedulur papat ki wong koplak. Mbah, ketika manusia kan sedulur papat kan sudah menyatu dalam diri kita, Mbah ya. Iya. Jika tidak dirawat. Nah. Terus apa, Mbah, resiko? Apakah dari keempat unsur tadi itu akan pergi atau bagaimana, Mbak Nini? Kalau perginya tidak. Tidak ya? Tidak. Jadi maksudnya kalau udah dirawat,
ya lire ya manut karo cara rasa jatine le. Saiki ngene kan sedulur papat iki kan cara kekarepane kan dhewe-dhewe. Nggih. Conto. Lek ngetone sedulur papat sing jenenge Alu Amah sing rupane ireng lek ditutne senengane mangan karo turu megahe aras-arasen. Wis conto. Nggih. Lah lek ngetone sedulur kuning isine gur kesenengan. Lelek sedulur apa nganti duwe kekuatan, duwe megahe rasa, duwe cara anu greget iki krana ngetutne sedulur abang mau, amarahe iki mau. Mangkane keseimbangane sedulur papat iki mau lek kabeh dituruti jenenge normal e. Harus disamakan, dikeseimbangan. Mangkane gegambaran iki. Kreta kencana tinarik jaran papat. Kreta kencana kaya dene raga iki mau di, sing narik nafsu papat iki mau. Dadi bisa mengendalikan kresnane. Disamakan caraan putihe dituruti, abange dituruti, kuninge dituruti, irenge dituruti. Jadi keseimbangan jenenge normal. Makane ndengenane kan tak waca. Aku nantang paranormal tak tekoni liwatmu dalan ndi kan kuwi ya. Nggih. Terus tak duding lek ora liwat dalan sedulur papat limo pancer hati-hati kan ngono kan. Bener. Jadi aja kata-kata cara menarik sedulur papat. Mencari Tuhan bareng iki salah. Salah kaprah, Mbak. Salah kaprah. Wong Jawa wis jelas ya sing nang ngarep mau ya. Wong Jawa spiritual iso nemokne suwung sejati ning ngono tanpa hambitane tan kena kinaya apa ya. Nggih. Sampai diresapi iso muni ngrasakne manunggale kawula Gusti to. Terus dirasakne neng nganti oh lek ngono urip karo sing uripi dadi siji. Jadi perwujudan mangkane sing wis dadi siji Sang Hyang Tunggal. Wis. Dadine ya iki Allah wujud. Golek aku ngomong Allah Saena, Nabi Saena, ngono kan. Imam Saena itu salah. Mbak, nah sepatu si kados unsur sekawan wau seimbang. Nah, kedah lelampahan apa mbak? Apa sing wis tak omong nih, ora lepas teko basa dina kelahiran. Boleh di basa dina kelahiran ki mau hari kerayaan, hari jadi, hari selamat, hari kejayaan. Kedah sedih selamat tinggi mbah tentang kelahiran niku. Lah iya to, mangkane kan ya kenyataane terus tintingan ini mbah no ya cara adus mangan turu kan perwujudan ini sing diajak to. Nggih. Raga sukma ayo mangan, raga sukma ayo adus, raga sukma ayo turu, raga sukma ayo nyambut gawe golek duit. Saiki sakdene umpama gasarane enek uripe lek ora enek raga sukmane ora gentayangan kira-kira. Dengan adanya perwujudan ini serba komplit ya iki kedadeane diarani manungsa sing sempurna. Ya, tangan kena nggih ngene to. Nggih. Kuping kena nggih ngrungokne, mripate kena nggih nguasi, irunge kena nggih ngambu, cangkeme kena nggih ngomong. Kan komplit kan? Sikile kena nggih mlaku, dituki utek pisan. Kena nggih bedakne antarane salah karo bener. Konsultasine karo sing diarani Gusti bagus sing ati mau. Kan laporan seret ngene iki piye ngene iki salah apa bener tekon-tekonan iki. Kuwi sing wis lakon lek urung lakoni percaya ya monggo ora percaya silakan. Antarane urip karo sing ngripi takon-takonan. Ngono lho. Musyawarah terus ditanggapi ing ngono ke piye ya monggo salah apa bener aku umpama maling piye ya lek kowe gelem ya monggo. Oh resikune maling ngene iki omong-omongan dhewe ora sarana-rana. Ngono lho. Ayo dirasakan menengo renungan muni kok. Nyapa to aku ndek sing ngono apa sik salah terus digoleki salahne. Wah aku ndek ngi ngono kae karo dislantap wong apa omong aku salah. Omong-omongan terus iki. Engko jawabane iya karo ora lho. Nggih. Salah karo bener kuwi.
Saiki ngene lho, tandane salah ro bener iki kan tipis banget be pedyakne. Dadine lek sing di cara ditata sing kene bener iki urung mesti salah, sing salah iki urung mesti bener to. Selisih saitik ne dadi salah ya. Padahal sing salah belum tentu benar, sing benar iki belum tentu salah. Ngono lho asline. Kulo niki rumiyin tasih inget Mbah. Kalimbah nggih, kalimbahe ten Rio nggih. Ketika beliau niku dahar, nah niku ten gini piringin niku disisakaken sekedhik, Mbah. Kulo tangkleti. Terus e kok nah iki engko jadi mangan dulurku. Nah ngoten Mbah niku leres napa boten? Piye piye? Piye iki? Nah niku kan piyambake kan dahar nggih. Nah niku ten gini piringin niku enten sisane sekedhik. Nah kulo tangkleti lah kok ora mok entekno. Terus e kajenge di pangan kali sedereke ten rogo niki ora masuk akal. Ora masuk akal, tapi lek mbok malak di gua, di pangan urip sing nang isore awake dhewe aku setuju. Ngono-ngono di pangan semut apa di pangan apa ya, lek omonge kangge dulurku sing anu kuwi gur pinter akal-akalan, gak masuk akal. Yes. Aku lek ngono-ngono ki nanggap lek pertanyaan, tapi lek pertanyaan ini teko syariat, koplak aku malah bingung bagi ya teko no ae lek sing nak syariat ya kan garise dhewe-dhewe ta le ya teko Pak Yai sing tau ngomong ning ngono kuwi lek Mbah No ora tau ngomong ning ngono kuwi tapi lek Jawa siap aku nek kok ning Mbah No dadi sampean gak mumet ya kan ngono nggih dan ini ada jalurnya sendiri-sendiri kan. Nek misalnya badai ini ku mbah manggil leluhur, nek sampun kabul ngonton ini ku enten ritualin no, apa buatan mbah? Ada. Enten gini. Tapi bolak balik oh kandene ya kudu mangan ngurangi mangan karo luwe le panggang. Panggang ngurangi mangan karo luwe, sing intine kan kepengen cetuk leluhurku, ya terus dikei sandingan di coro anu dia diundang. Tapi sing diundang kan ruwe, bukan jasadnya kan ya. Terus di ya jenenge asmane kan. Cara min ya. Nggih. Bare cara Pak nang Pak ya. Pak kawula sowan sumkebeti. Terus ngaturne ya. Nggih. Daharan Gondoroso katujuaken dhateng sukmanipun Bapak, kula kepengin panggih kalau ruhipun Bapak. Tapi bolak-balik kanthi laku ya. Nggih. Boleh Mbah Nong ini menyatakan. Ayo lek ra pengin nganu ya dadine ditunggoni ukurane nganti telung bengi. Melek wis roh tenan iki. Nyata bar nggih. Malah ayo dibuktikan ayo wani tak tunggoni. Terus sing arepe mbok undang sapa? Golek nganti sampean kesirep ya, senajan ora roh dalam mimpi nyata nanti. Berarti dewa mimpinya mudun. Karena apa le, Mbah No percaya karo orang spiritual ya. Nggih. Roh ki langgeng tan kenane nguwah. Sampai tahu mbok tekne, tahu mimpi karo wong sing wis mudhar ora? Nggih, sering, Mbah. Lah ya tau omong-omongan to. Nggih. Lah ya wis, ya ngono kuwi pertine. Dadi ne jelas no lele. Meskipun leluhure niku sampun kapundhut berpuluh-puluh tahun nggih, saged niku, Mbah. Masalah diarani ya wis kaya ngono kuwi mau kowe. Roh langgeng tan kenani mubah. Nah, dadi ne buktine karo nyotone ngono kuwi mau. Jadi ora siji loro telu papat contoh sekarang wong sing padha rene. Nggih. Kebanyakan mimpi tentang ketemu Bung Karno. Tak kira ya le tentang mimpi ketemu Bung Karno orang se-Indonesia ya. Bahkan jutaan manusia yang mimpi kepengin mimpi ketemu Bung Karno ya. Tapi kalau bertatap muka secara langsung ya. Nggih. Dalam langsung ya bisa samun bisa ya atusan bukan cuma Mbah No tok ayo rungokno wong sak donya iki tentang Bung Karno lho. Tapi kenapa ya lek enek ngimpi cetuk Muhammad dadi masalah ya Katul kalau dinilai Muhammad yang manusia ya manusia lah ya aku ya tekokno aku gak wajib jawab kuwi. Wah ketemu Muhammad diomongin ini ngono kok dadi masalah iki sebabe apa? Kuwi aku gak wajib jawab ya. Tekokno Pak Yai ngono kan.
Siki sing tak omongi tentang Bung Karno, di dalam mimpi kecetuk Bung Karno, wong sak Indonesia jutaan orang. Lek ketemu secara hakiki walaupun samun, atusan bukan cuma Mbah Noto. Banyak, Mbah. Ya, makanya aku ngomong apa enak. Bantan, lek mbok bantah. Itu bagi orang yang percaya loh. Gah oleh guru bulat ya entut. Sudi wong sing ditakut-takut bapak kan syariat terus. Tapi ini sampean ben aja kena beban deh. Nggih. Wis sajake syariat ya. Nah, niki mun kula pilih Mbah niki, Mbah. Nah, niki Mbah enten malih, Mbah. Bagaimana Mbah kesadaran sukma ketika raga sedang tidur? Kesadaran sukma ketika raga sedang tidur. Ya saiki kesadaran sukma kalau sedang raga piye jawaban iki? Bagaimana Mbah No kesadaran sukma ketika raga sedang tidur? Jawabane kaya kowe turu sing tanpa ngimpi jawabane wis. Nah, sadar yen menep pisan, orang luyur to. Nggih. Nah, itu jawabannya simpel jane. Penak lek cara anu iki, logis yo. Nggih, lanjut mali, Mbah. Mbah, cara membuka mata batin niku pripun, Mbah? Penak diomongne angel dilakoni semua bisa. Tergantung lelaku nggih, Mbah. Lelaku. Lek secara dibuka kaya buka lawang mbel gedek. Penak jawabane. Nggih, simpel-simpel jane. Lah kok penak batin buka blek ndak. Panggah tinemune kanthi laku le. Mbah niki mungkin apa ingkang terakhir Mbah niki, Mbah. Tata cara bancaan weton, Mbah. Saged bancaan weton. Nggih. Ya bancaan weton ya sing wis tak terapne mangkane lek wis enek niat bancaan weton, istilahnya nggih kene kan tak seksekne ya, Le. Nggih. Oh ya ngangge sekul bujeng ya ngangge kan bujeng jejeg sekul bro terus jenang abang putih iki lek jenang sak renane sian abang kuning terus putih ireng sian boleh coram di digemblengne nggih terus bujeng jejeg terus damar kambang jajan pasar terus golong kuwi golongi sedulur papat. Jadi ya diekralne ya. Terus disaksikan sing intine lek sing kene termasuk anu niate ngrawat sedulur papat le. Ngrawat sedulur papat nggih. Dadi ini menyaksikan amiwiti ngrawat sedulur papat lele wis tak seksekne, tak gemblingne ya terus diakoni. Terus setiap dino kelahirane dipasani kuwi jenenge ngrawat. Ajaran cinta kasih. Sampun cekap Mbah, nggih matur sembah nuwun Mbah no. Sampun nyukani pencerahan-pencerahan ingkang luar ya, biasa. Ya gini ya Le, saya memaparkan seandainya ada temene Mas Indra terus suruh menanyakan di Mbah no lek tentang ora pas ajarane Jawa ya aja ditrimo Le. Nggih, nggih. Engko ruwet tetekane pro kontra kuwi jalukane Mbah no ya.